sumyuking utal tapa sumyuking li nguti rasa Raden Bambang Pulang Asmara. Mundur ngrapalaji. Wujud tunggal tanpa tapak tanpa tindak saogahe sarwa mitayati. Ing mriku merem rapet ketinggal nur cahya dan saut wonten anjengaken driji manis dipun ngajeng-ajengaken tandange Bambang Pulang Asmara kaya dening Nabi Nuh nyilem jagat. Oh, pecah sirahmu.
pindho. Kaplekno. Bambang Kulang Asmara kasoran yuda kelawan Dursasana. Saknalika lenet disaut dipun keplekna bumi. Raden Bambang Kulang Asmara dawah wigar dados manungsa wujud panara. Dadi manungsa setengah des. Ayo Bambang Kulang Asmara. Lah dalah. Menang karo aku gak sida rapi Rukmini. Lah dalah awas.
tempo werna-werna. Walan anggonku. Oh, ilingo Bambang Kulang Asmara manungsa ana apesit kene apes. Luk mati ana tangane Dursasana. Bambang Kulang Asmara. Oh, Yayi Rukmini, Yayi Rukmini.
nyumun naring sawangi surem sorote amung kepireng syaraning Sinigek ingkang lumampah menahan kandya kang winus ing wangke boten kadya ingkang wonten satengahing catur margana catur papat marga dalan wana alas wonten Kyaining Lurah Semar dalah Bagong lan Besut jejogetan sakluwarga saiki sarunge jago
rumiyin kembang biru mung wing sawah sinten malih ingkang paring panglipur menawi boten kula bocah bajang silir angin anyamuk yusek ora maning nyambut cukup sari sira minggu marah
Sugiana. Nyelo atur titik nak ngaturna nembah nuwun marang sing duwe kajat yaiku Bapak Sugiana dan Ibu Emi Setyorini. Maena endi? No Arjosari Randu Arjo Pungging Mojokerto nak kajate yaiku pernikahan Mbak Dilta Puja Sugianingrum dalah Mas Slamet Abdullah. Iya nikah. Iya Kong ya didongakno. Dadiya pernikahan iku sing sakinah mawaddah warahmah. Dadiya nganti kaken-kaken inen-inen hanya maut yang memisahkan. Amin Allahumma amin. Jarene man sapa wonge nek setia ngono bisa ditemukan lagi di surganya Allah. Jarene ngono ya didongakno. Amin Allahumma amin. Aku biyen mondok oleh materi ngono. Mondok nang ndi? Mondok nang Tebu-Tebangan. Ah ya apa ta. Aku nek eling kaya ngono iku mbakmu sapa iki mau? Dilta Puja Sugianingrum dalam Mas Slamet Abdullah ki wis kancik sungguh tembang Jawa ngono gambuh. Kaya ngono. Iya. Jane ku ana pira sih cacahe iku? Ana sing jenenge Mocopat ana 11. Ana 11. Iya. Kaping 1 Mas Kumambang. Tegese apa Mas Kumambang kuwi? Mas Kumambang iku kumambange nyawa sing disebulna ana rahim sing nok kandungan. Nah iki wiwite manungsa nah. Ngono. Iya. Kaping pindho mijil metu lahir ponang project jabang bayi. Kasusul tembang kinanti. Mangkane cah cilik iku kudu disangoni kanthi ilmu sing apik tumindak sing becik. Yen ora ngono wedine kesusul tembang sinom kok. Tembang sinom. Sinom dadi canom nek ora disangoni kanthi laku sing apik, akhlak sing becik, ya dadine mlunat. Mula saka iku nek wis kesusul tembang sinom dadi cah enom. Nek wis dadi canom kesusul tembang asmara dana. Asmara tresna dana weweh memberikan sebuah rasa cinta. Kaya cara arek jaman saiki I love you my darling ciut motone yuyu amba motone mali. Kaya lah iki kawitane Mbak Dilta dalam Mas apa mau? Mas Slamet Abdullah. Kawitane ku ya ngono. Ngerasakno asmara dana, aku dengan kamu merasakan suatu getaran-getaran manja. Bahasamu gak gayuk mah aku mau. Kedukuren no. Yen kaya mangkono wiwit dina iki kesusul gambu, dijombono lanang antarne wadon. Hakul nikah sah. Mbok mondok nang ndi kon biyen wong. Semondokku gak karo-karo anak. Mondokku sekan ndi iki ya. Tutut ndi mau? Gambu jumbuhe lanang kelawan wadon. Ya. Mleperene lho. Nek wis kesusul tembang gambu. Jebule tembang dandang kula. Kaya iki Mas Slamet dalam Mbak Dilta iki
Mari ngene kasusul tembang tandang pahit kula legi merasakan pahit manisnya kehidupan. Kaya kandhani kok. Iku mesti ana, Temen iki. Aku jarine sopir-sopir iki ngono ta ya. Tapi cara pujangga ngono suatu geser-geser iku adalah bumbu-bumbu. Apa iku? Bumbu-bumbu katresnan. Kaono iku aduh salah temenan bosin temenan. Mula nek wis suwe pengin ngrasakno maneh, gawe perkara ya. Gawe perkara cek ngrasakno pahit. Mari ngono ngrasakno manis merasakan dandang kula. Ya. Iya. Nek wis kaya ngono kasusul tembang durma. Tegese kudu ngerti dharma bakti ku urip kaya apa. Ibarat Mas Slamet ki dadi wong lanang kudu iso nyukupi wong wadon. Ayo. Kudu iso mbagyakno. Soale Pak Sugiono waya mau isu, iku wis nyerano 100% sumpah ya teman takon nek gak percaya. Ya nek mau isu. Iku wis pasrah. Oh, saiki apa jare Mas Slamet? Nek dipasarno Mas Slamet mesti apa-apa selamat. Aku ini pasrah selamat. Allahumma. Dereng ngantuk ya. Tembang durma kasusul tembang pangkur, wayahe mungkur wis tuwa. Umur swidak 50 80. Ya. Nom-nome ditato. Gambar apa? Ya gambar apa? Nom-nome ditato gambar naga nek wis tuwek wis wayahe pangkur dadi gambar cacing. Nom-nome biyen bal-balan, waduh melayu lapangan diplayuni sedina iku ping 40. Nek wis tuwek nguber putune gak iso. Aduh nah, ayo ndang adus nah, ibumu mau nang di sini nah, aku iki wis ngene iki gak kuat. Nek wis pangkur kesusul megatro wis tuwa, bisa esuk mau marang raga. Kesusul tembang pucung dipucung sluku-sluku bathok-bathoke elok. Wis nak dilebokno kotak-kotake manungsa. Kae apa-apa beda karo kotake wayang. Nek wis mlebu mben metu maneh. Iya. Lah mula saka iku iki wis ana surat endi more? Endi more? Bapak Yono Krembung nyuwun sinom mandhap kangene ati. Wah cocok iki kaitan sinom iki cocok iki. Seneng aku iki. Kaping pindho saking Pak Bapak Bahtiar njaluk kembang api. Kembang kopi mandhap kembang Probolinggo, kembang-kembangan. Apik dor paketek. Kembang api. Rencana nomor Bolinggo. Enak, pating kemretek. Duwa riko lu. Makne Bagong Remo. Pambukane ngatur paringi sinom mandhap kangene ati. Ngono. Ya, saking Bapak Yono Krembung matur nuwun. Mau Yono saka waduh akeh ana. Pak Agus, ana Pak Mul, Pak Satuwi, matur nuwun sak rombongan, ana Pak Buang Barang. Karo ana rombongan saka Bangsal nggawa 2 prau to jarene. Prau sok. Rombongane Mas Angga. Jeragan gas audio. Ada Pak Polo Punggul. Pak Polo Punggul ambek Pak Polo endi bareng. Lo bali sak lengan kata catet kamu ya. Pokok rombongan saka Bangsal nggih. Oh Tawang Sari nggih matur nuwun rawuhipun pangestune ingkang kula suwun. Ya pambukane atur. Sinom. Nah, ya. Ya kak eling kono. Wis kono ae. Awar sing tuwek.
nula dalako lho gak ngerti sak rancak iki disewakno wong iki mangkane gak ono Sing melok disewakno ya. lah iya nggih monggo
minangkani panyuwunane Bapak Bahtiar saking channel apa jenenge rek? Streaming iku nak. Streaming. Iya. Oh, Bahtiar Alfi. Ya, iya. Kenalno para waranggana-warangganamu, Gong. Ngono. Iya. Ana pira? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sing mbok hitung apaan ya? Gelungan niku. Ada apa niku? Sing pojok ibuku Ratna saka Gerobokan Jombang. Iya. Sijine lah iki Balong Panggang punya. Kaya tau weruh ya. Iki mulo gak sino bisa ribet keres iki. Mbak Puput garwa saking Ki Agus.
Darmanto. Dalang-dalang. Saka Balong Panggang. Oh iya. Iku mau Mbak iki Bu Ratna iku ya garwane dalang. Sapa? Ki Parno Wibowo. Temenan iki jos. Sijine saka tlatah asline. Asline ana Blitar. Kota Blitar iki, Mbak. Oh, kabupaten. Oh, Kabupaten Blitar. Iku garwane dalang. Lulusan isi. Wah. Sapa? Ki Montela Yuda Susilo. Wah. Sing bojak temenan. Pinggire. Lah niki sing enggal kula niku estu mboten tepang nih. Monggo Ibu. Namine sinten betahe wong pinter. Nggih. Kula tasih belajar. Lho, sami mawon. Watuk. Lulu pancen hawane niku. Hawane ngoten. Padahal wingi mboten. Cara wong Jawa niku ngarani gembrenggen mangsane niki nggih. Nggih. Paring asma sinten Ibu? Gombrenggen. Dalem bukus ni Iki ya garwane dalang, iki dalang temen iki mau temenan sumpah. Dalang Wilenan Oh, bapake. gaya Surakarta. Nggih, nah kula kepengin belajar Jawa Timuran Oh, ngoten lho. nggih. Nggih ringane ngeten-ngeten iki wau. Gilener. Nggih. Niki cara cedhong. Ngapunten nggih nak Nggih, nggih Bu. saestu ngapunten. Bu, mboten napa-napa, Bu. Ngapunten nggih. Mboten estu temenan jan Bu niku. Saestu nyuwun ngapunten. Nggih mboten napa-napa, Bu. Nggih. Nggih. Geser lah niki pepundenmu Putri Mani. Ini ki guru kula Oh. sampun. Niki ceritane derek tunggal. Nggih, Sak wadah. Nggih, sak wadah nggih. Nggih. Kula nyuwun niku napa? Ulang kalian derek kula ki Mbak mawon. Oh nggih, leres. Niku poke wong niku Bu niku. Nggih, Temenan. niki super Dudeng jos. sama ladeng, dudeng sama ladeng. Super jos. Malitik daya Sampai ngerti gending bingung lho kula sing lakok aku melok bingung kadang niku. Lah nggih. Putri Mani saking Krembung. Lho, pundi? Oh, Delanggu. Ya Kula mboten Allah. pindah kok nak dalan. Nggih, Mboten nggih, nggih. pindah. Delanggu. Delanggu. Masalah tentu penjalin kok gak kepethuk lah. Pekingan. Nggih, Pekingan, Delanggu. Geser malih sinten iki? Tahu dhewe kenalan Krembung. Oh. Mbakku Nina saka Centong, garwa Ki Dalang Wawan Hadi Prayitno. Nggih. Saking wilayah Centong. Centong niku desa Pul dalang-dalang tok niku. Lajenge anu, woh Mbak Via. Niki garwane dalang. Kula mboten tepang ya supir kula niku. Nate ngopi nate nyimak supir. Dalang ya. Lah, sing terakhir niki. Aku gorong blas lah kok gawe serap. Hani Silvia saka wilayah Kemlagi. Garwane niki nggih dalang. Dalan sinten? Sopo te yo ya aku tau eling. Wong mendem. Nggih. Lah niku wau panyuwunan Lho, apa rek? Ngoten lho. monggo dijawab mawon. Mbak, monggo Mbak mie. Monggo debatin mawon. Iya. Napa Mas? Mboten lari-lari niku. Nip ya? Nggih. Oh, nggih. Niku lagune napa? Kembang api. Oh, kembang api nggih. Pun monggo. Iki nek bojone iki jeglangen nang arek iki. Mulai lewat ndi sih arek iki? Oh, Lewat ndi, Mas? liwat kono kadoan. Oh, nggih. Sak gak wani ngene. Kembang kopi saking Bahtiar Channel, Bahtiar Alfi, monggo.
Yeah.
Nak dalan Dalem. Mbah Yono niku tambah malih. Woh nggih. Anjen sakmonten niku. Nyuwun ali-ali ngangge bawa. Ali-ali ngangge bawa. Monggo. Nene Dandang kula. Iya. Jenang kula kelali aja lali niki sule kula aja dianggep kula mboten melu hamung ati tansah deli yen dadi lara gelo sederinten dalu ketok kewala nganti ati besok apa bakal bali yen bali bejo Aku nek ngrungokno sengrengane. Apa Biasa, biasa. Ipan rogo. Ngademani pamrih aja
maksud. Aku tak pengen ngeruh suarane sing tau dadi sutradara ludruk main no Zimbabwe. Sopo? Pojok dhewe nek gak krungu bajakan Surabaya genak. Ngalor. Sing gelek nang jeding crat-crit tuwi tapi panas. Ojo lali jempolane cancangan merang 5 menit waras. Dulur. Sopo sing wetenge senep para esuk? 5 menit senep. Untalono godhonge jambu klothuk. 3 menit waras. Dulur, sapa sing duwe cicilan? Dang Saurono. Ngalor. Si, kaya liring rek. Oe, ah, oe. En saya bangsa dibuka rek. Telenang di perdiling. Oh iya. Saya bangsa Belanda mencari Syarif. Lu mbok ne Syarif nih. Nggih, Doro. Lu kurang tuwek mana. Iya. Ya tutup kono. Iya gak apa-apa. Oh, enggak, Doro. Iya. Yuk. Saya bangsa Belanda. Mana Syarif? Ilatin bapak nih ilatin. Enggak tekuk, Mas. Mana Syarif? Mboten semerat, Doro. Nggak pernah pulang ya? Mboten. Oh, sudah lama tidak pulang kira-kira nang sirep. Selendemi dok muni rek, selendemi muni. Halo, Mbok ne Syarif? Nggih, Doro. Syarif iku nang ndi kira-kira? Syarif niku mboten nate mantuk, Doro. Gak tau mau. Mboten. Lah kira-kira nang ndi? Mboten semerat, Doro. Sisi tak salin nang tak salin. Gak cocok. Mari teko Sido Mukti aku rek. Dari barat ke timur, dari laut ke Dejemun, perlu ngapain buat nyari Marlena? Yuk! Tadi Mbak Syarif. Syarif. Lu, saya Doro Upas ini. Loh, Doro Upas bagian narik pajak. pajak. Pirang tahun Riko gak bayar pajak? 30 tahun. 30 tahun, Doro. Gak ngono Riko iki. Mbok 30 tahun ini. Marlena. Aku saiki sakera tutup Doro Upas. Sakera. Kula sakeran 30 tahun di penjara pada Sawalunto. Di penjara nang Sawalunto. Beda potongan sedia aku keluar. Saiki metu. Di Marlena, engko kerong di Marlena. Ngerti ya? Boten. Aduh. Aku kangen mbek bojoku ndi bojoku iki.
Bojone Sagira iki sapa? Marlena. Marlena. Nek Marbuka Bojone Mas Branjang Kawat. Branjang Kawat roh. Nek Sutina Lurah Bintoro roh hanya sutradara. Lurah Bintoro duwe carik jenenge carik Bargawa. Nek Sarip arek pendengar Tambaoso. Nek Sogol arek pendekar Gunung Gangsir. Sumur Gemuleng. ya batane. Sogol gak matek-matek nek gak disyarati nganggo apa? Kawin rek mikir. Tangkir Blontang. Tangkir plontang apa sih? Tangkir sing ana janere. Sing gawe tangkir plontang. Ndoro Mukti. Ndoro. Yai Yai Mukti. Yai Mukti juragan. PT. Kok lho. Juragan PT, juragan santet. Sing terkenal ana Embong. Ngoro. Tenan iki wis. Embong miring. Ula opo embong ngoro iku? Embong ngoro iku ngene Pak Takrib. Duduk sare. Lah nek Joko Sambang arek pendekar. Gunung Gangsir. Jaman bangune. Tretek. Heeh. Gempol. Porong. Porong ruah. Temenan. Pirang tahun sudah terlalu ibu? 1 hari. 1 hari. Cocok ya rek. Tutup. Sarit. Sugiono nanggap wayang sak ludruge iki, Pak. Ya. Aku sing gorong krungu Mbak Nina.
Loh, Oh iki mau ta Rek? Iki sapa oh Mbak Pia. Aku dobel Mbak anu, Mbak Kenek. Mbak mumpung mau ana serasane Surabaya ya. Putri Mani. Aku kok pengen krungu pos ya. Pose wis dibongkar. Nggih sakniki. Mumpung sik urip sing sregep sembayang besok nek mati munggah suwarga. Allahumma
Yasin
kados pasir yang paduka menika suntrut wonten napa Ndara? Ngene Semar. Kaya ngapa anggonku sungkawa dina iki merga dulurku para Pandhawa kabeh ora ana Semar. Aku ya ngerti yen para dulurku iki ana negara Gumbina kanggo ngrawuhi ulem-uleme Bapak Prabu wis moko Semar lan uga aku krungu yen ana kaputren iki klebon maling. Dur kelebetan maling kaya mangkono Semar. Mula saka iku aku nduweni pamikir pengin nulung. Aku ora diwehi ulem-ulem nanging ora mentala yen dulur-dulurku si Adi Rukmini nganti dibengkas marang Duratmaka. Nggih monggo Ndara ampus ngantos dados kunjinging jagat Ndara.